Pemadat kompresi Ninja bolo. Iki sing wis bolong. Iki sing cek buntet. Wis hari milih. Tapi gak iso masang dhewe, kudune tukang bubut masange. Iki kena presisi soalnya yo CNC iki gawene aku prosesnya CNC. Iki yo pas cuman bolong dhewe, jagani nek kowe tuku prokasmu strukan. Wes sekian dan terima kasih.